Nduk lah mung ngaji kae. Heeh, Mak. Ya muga-muga awake dhewe tansah lestari ya, Mak. Heeh, Nduk, wong nyatane para pelajar saiki awake dhewe ya wis melu handarbeni, melu duweni. Ki meng sore iki rencanaku cah-cah Ibnu kene iki arep takon anu kok, Nduk. Takon apa jenenge? Takon nabuh. Sebabe apa, Mak? Lah Gus Yusuf karo kanca kancane iki latihan ning kene iki ya nyatane ya iso nabuh lho, Nduk. Iso nabuh tenan. Gangsaran karo lancaran. Dadi sak sore iki ya mok 6. Ya nabuh ya mau sak wilah tok kuwi. Ngono wis senenge biyo. Iya, Mak. Iki rencanaku sok mulut, Nduk. Muga-muga dipangestoni kalawan para sepuh. Awake dhewe saka pelajaran Ucabangawi bakal ngenekne rodso Maulid. Mulutan, Mak. Mengko saben MBC, saben kecamatan wayangan, Nduk. Ngono Mak ragate kondi. Alah ya aku digolekno nih. Kula go matur suwun marang sedaya Banom, Ansor, Banser iki sing melu sabiatu uga Nduk, ibu-ibu muslimat, mbak-mbak fatayat, sedaya ketua ranting Nahdlatul Ulama lan sak panunggalane. Banome akeh kok, Nduk. Ngono. Iki warangganane ana 3, Nduk. Waranggana kuwi sinden. Sinden kuwi penyanyi. Nah, aku yo lagi roh iki, Nduk. Lagi ngerti iki. Tapi Mbak ingkang caket kalian pun Kakang menika. Kakang. Dipun cepeng mikipun. Mbak-mbak nyekel mik iki pengalaman karo urung no ketara kok, Nduk. Ngono, Mak. Paring asma sinten, Mbak Yu? Nggih, ya tepangaken nggih, Mas. Oh, nggih, mboten napa-napa. Pun to. Pun kados griyane pun piyambak mungkin nggih resik-resik. Pel. Nggih, nami kula Wiwi Triani, Mas. Oh, Mbak Wiwi to jenengan niku. Pripun, Mas? Pangkling. Pangkling aku lah saiki. Udah ayu Mbak sampean, Mbak. Tenan, serius. Malah mak biar ngono. Nyawang beda. Mbak Wiwi jenengan ya, Pak ya. Lampun nate kalih kula to riyen. Sampun. Nah. Ya Sampun, mbok boleh sampun. Kok terus yae. Semune kok gak patek ngakoni. Angger entek duwite kok lali. Pidalem saking pundi, Mbak Yu? Saking Karasan, Mas. Karasan menika? Waruk Tengah. Waruk Tengah. Waruk Tengah menika tasik klebet Pangkur napa Padas? Pangkur. Oh, Pangkur. Nggih. Sakmenika sampun lulus napa sampun rabi napa sampun manak? Nglairno. Allah sampun lulus, Mas. Sampun lulus. Nggih. Pekerjaan. Kerjaannya nyinden, Mas. Pekerjaan jenengan niku nyinden. Nggih. Oh, ngoten. Lah dalang iki kok kerjane kaya ngarit barang. Lah ngarep dalang kok sore meng sik terusukan ngarit to, Nduk. Kuwi tekno wong wedhuse ya butuh mangan. Ngono kuwi cara kowe somben dalang kok bayare wedhusno ya gelem. Wong adat saben biasane iki wong calang iki malah tak panjeri sik kok. Ampreh ora batal. Asing tumut serak alah. Nek ngedep wong ayu ki tak grogi, Nduk. Ya eling-eling aku ki urung pono utawa urung Jawa. Tenane lho, tenan kaya. Nggih, geser sisih lor kidul.